Ibu tolong syuting, aku tak nulis karo Makjah, mumpung enek Makjah ning guri nggone Bunda Dewi. Ayo, Bu syutingno. Aku mantuk rene nah. Iya, Leh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Berjumpa lagi di konten Bayi. Delok Bunda Dewi pakai kerudung ora? Enggak, ora. Aku kesuk golek dompet pemirsa, walah lali. Piye, Mak? Apaan sih ditimbang? Piro dadine piro? 25. Mbak Yani. 25 80. Kono paling sapa Mbak sebelah dalan kene ya. Aku tak yo nimbang pisan piro, Dik? 80. Ndek iki tak timbangno ning gone apotek 78 wae. Mbahna Sri Dewi. Mbahna Sri. Menulis. Ben leh lho, sampean iki yo entuk berkat yo entuk anu iya. Kok yo double. Wong hitungan je ora entuk diitung yo Makjah yo. Sumaron. Mbah Wai. Karo sing diterteri no ki lho, Mak. Kok Mbah Wai terus Lek Sumara. Wis Sumaro Mbah Wai lek Rat. Lek Mbak Pri, Mbak Lis. Lek kok burinan kuwi lek Rat. Terus Suti. 17, Suti. Walah, Terus Mak, aku ono saiki lek teko sapa? Muti. Lek Muti gak Ora. Lek pateh ya. Lek pat. Iya ya. Lek Seronto jek ning kene Dik Dewi. Lek Tia. Lek Tia. Terus iki sapa anu Sum ya. Sum. Lek Sum lek Tukul, Mbak Minah, Wis Bu Carik. wis kuwi kabeh malu tak rata kono. Oh iya. Ini sing kono. Iki anu pemirsa, daftar sing ape bancaan. Kiki. Pani. Mak Meni, Mak Malem. Mak Malem. Terus maju nyetan rono Deni Prawiji ya, Deni Mbah ya. Prawiji. Deni wis ngene, Deni. Nokni. Deni terus Sarto. Tomblok. Sarto. Terus Sarto terus Mbak Pri. 32. Sik Mbak Pri. Mbak Pri. Mbak Lis. Mbak Sri ya. Mbak Sri Ayu. Sik. 33, 34, 35. Kene lho, Mak. Terus sik 36, 37 sik iso. Mbak Pri, Mbak Lis. Terus kuwi Mbak Sri ya. Dene melihat pemandangan ngene iki wis senenge ra kaprah pemirsa. Mbak Sri Ayu Lombok. Sama karo Mbak Ani. Diani. Sampai 38, Budiani ya. Budiani. Terus apa sing sampe dikeki lomba sapa sing tak percayaan. Wis kabeh. Wis, Mak. Heeh. Mudin 39. Mudin. Ya iki Mudin. Jangan sampai terlewat. Mbah Mojib. Aku tak berbicara ya. Iya. Waluyo, Saiin, Desemi, Jariah, Yatemi. Wikon Yuda kan loro. Terus dari Dase, Fatimah, Sini, Jariah, Sum. Ya. Ori, Nur, Nurul, Mbak Dewi, Nah, sapa? Mbah Nah. Maksudnya Mbah Nah ya, Be? Iya, Mbah Nah ya. Mbah Nah dhewe nang Mbak dhewe Sri. ora, Dik? Apa Mbah Nah tok? Tok wis ya. Mbah Nah tok. Terus Mbah Nah, Mbak Sri, Ajib, Sumaroh, Mbah Wai, Lekrat Putih, terus Iya, Lekpat, Sum Tukul, Iki, Pani, Malem, Deni, Sarto, Mbak Pri, Mbak Lis, Mbak Sri Ayu. Nek lek waras aku gawene dikeki berkat iki, Mak. Tambahi lek waras. Lek waras soalnya aku diterit berkat nek lek waras. Lek waras bojone Mbak Martia ku lho, Mak. Kuwi. Lek waras. Ya. Terus pulone sampean.
Iya. Pulone sampean nepe rambut itu. Itu kan urung kan figurinan, Pak 2, Pak 3. Pulau sampean. Iya. Papat, berarti papat mbahnya. Kan aku tak tulis wong kene tok dibacaan. Iya, nggone sampean kan papat Makjah, Mbah Rup, mbahnya, terus Mbak Rasti. Saya. Iya. Terus anu sing kuwi besan. Oh iya, saiki neh sore kene mah metu, kisah metu golongan luar. Kayak sret ngono. Kayak sret saya mak sret, golongan luar sret. Tapi tetep nomornya padha, Mas. Nomornya padha. Mbah Sam. Besan Mbak Nana. Mbah Sam mbek Mbak Nana, Mbah Marju. Mbak Nana, terus Mbah Marju bojone Mbah Las. Marju, terus Dedasi Arisandi, Dasi, Leklan lese. Leklan Lekse. Lek Dasi, Lek tanggal 1, tanggal 2. Penghitungan arep bencaan tanggal 4. wis lebih lanjut. Leklan. Leklan. Iya, engko pakai kerudung, pakai celana nek melok ya. Ayo. Kalau nduk mek kembangnya kan dijepuki kabeh. Ayo. Iki kreseke go. Yo. Ibu tak golek barang ning gone Bu Jami. Iya, melok ya melok. Walah kembangnya mau sak uprit. Ora lagi kan? Iya. Sel. Kembang ya wis dipateni sing ngono mati ya. Ayo. Walah nduk karek saiki. Tumbas ae. Di kreseke. Loh, Intan teng jukuki ya? Tak so tengok. Neng jukuki. Duh, apa? Bolong? Enggak. Nang. Jago jukuki. Hati-hati loh. Rene ra kaprah. Ya. Ambil kembang. Hati-hati Rine mega era kaprah. Wis sak meniki. Duh, kurang lah. Kurang ya, Nduk. Mboten nek bapak niku kalih Mbah Ngiso, Mbah Ten teng wingking mrika lho, kuburan puthuk nggih kidul. Enten Mbah Jamingin, Mbah Guru Sarti. Terus Pak nggih nglumpuk Mbah Marinten. Terus buane Mbah Sis niku Mbah Tijah nglumpuk sedaya teng mrika boleh. Suun. Mbah Garis ya bener eling ya Tan. Mbah Garis, Mbah Jah anu Mase Makjah, terus Mbok Yem, ibuke Makjah yo ning kono kok sisan Tan ya. Kok Mbok Yem yo kayak sisan. Mbok Yem terus anane ibuke Makjah. Lek Garis, lek Gangsar kangane Makjah ning kono kabeh. Nglumpuk nggih, hak dulur teng mriku. Yang namanya anu biasa ada yang datang ke makam hanya apa doa, tapi ada yang ngajak ini kembang, nanti kembang yang masih segar itu insya Allah selama masih kembangnya masih segar kan diringankan siksa kuburnya atau bagaimana. Jadi saya yang melok-melok aja gowo. Yang penting kan doanya. Ngaji boleh. Oh, arisan. Iya. Nek Intan arisane tanggal 5 nggone mak malam karo Makjah. Nek bule iki tanggal 25.
tanggal selawi. Jadi kadang ada pro dan kontra. Ke makam tidak usah bawa kembang, ada yang bawa, wis pokoknya tergantung anune masing-masing di pemirsa. Dijupuk sisi positifnya, dibuat sing elek. Kita pokoknya sandarannya hanya kepada Allah, kita berdoa. Insya Allah doa kita muka-muka diterima, kita doakan muka paring padang dalane jembar kubure diterima amal kebaikane. Semoga almarhumah sing sampun kapundhut husnul khotimah. Wis ngono ae. Walah golek kembange ditandur ning kene. Pandan ditanduri kono. Iki lho, pandan. Lah wong nguncis sih, Bule. Dekne iki nganu, Bule, gak urip kan paling mboten kena srengenge lah, Bule. Lha iki nguncis. Kayak tetan barang. Ki apa iki? Oh, tukulan jagung. Oh alah, Bule. Montore Mas Heri sing jualan martabak intan sing gawene tumbas kuwi lho. Ya. Oke, tok 3 menit. Ki paling per nyumet mercon iki ketara ngono. Matone bapak pemirsa ambek mbah iki mlakune saka koyo ngono buanter iki lho intan maksudnya dalane sapi saiki oh, Pak Silo masang keramik dek ning kene, masang keramik ning kene. Monggo, jalan menuju makam. Walah ki sawahe wis menguning ya pemirsa. Bi ahlil badri ya Allah. Dok tolong dok Tan. Oh, Intan ketemu iki. Tan, Ibu tolong gawakno iki. Ibu tambah aku sik. Ya Allah, Tan. Bola kepleset, Tan. Salam. Ibu tak ngarep. Ora apa-apa. Ora sampe bapen kono Oh, tak tinggal. Niku pun dong talang Mbah Bandriku. Iya. Nggih, dong talang. Dalane munggah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arisan. Assalamualaikum ya ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur. Kubur. Ya. Monggo Baban. Tan. Nggih, riyen jan medal mriku kan enten griyane Mbah sakniki. Mpun dikapleng Mbah niku. Riyen nggene Mbah Kaji Yatmen niku. Terus dikapleng nggih. Aduh. Menges. Lewati mriki Baban. Bablas mriki jenengan. Nggih monggo. Pun
capek ya Mas. Assalamualaikum. Ya libur. Oleh-oleh pemirsa. Jadi abut sendali. Katok merasa mbok cincing kok diumbah. Walah abute ra kaprah. Sik pemirsa. Oh. Ngenekno lho nduk tan. Oh tekan omah diumbah. Abote ra kaprah e. Oh. Wis, engko tekan omah diumbah. Dah, no. Lah serak-serakna. Jek serak-serakna ngene gak apa-apa, engko diumbah neh. Gebol yo abot ah pemirsa ya. Aduh, jengklonge. Dah wis. Nah. Kayak Mbah Ben yang cukupi harta karun. Ijo tan. Ora nek tak tinggal kok diumbah neh ning omah. Sing penting gebolane iki wis berkurang, ndek makan abu teh, Nduk. Wis. Nggih, sakniki omah tok Mbah mriki. Pun. Wis kabut, Pak. Ayo. Ya kan mlaku timik-timik karo Mbak Ben. Karo mendengarkan ibu-ibu ngaji gitu pemirsa. Nggih Mbah, niki kan menawi nggih program bosok apa niki nembe dipedel dereng paping nggih matoh. Nggih. Nggih, soalnya tanahnya gerak, Mbah. Mengke dianu ngoten niku jeglong-jeglong ngoten lho. Tanahe niku tanah sing mboten stabil ngoten niku pripun jenenge pemirsa. Dadi tanahe niku labil. Kok jeglong ngoten. Jaman riyen nggih pun dianu niki lho. Niku lho, Mbah. Lho, riyen ngoten niki. Nggih, kanan kiri enten cor-corane ngoten. Jenengan sing teng luar negeri nggih rindu kampung halaman. Ini adalah gambaran di pedesaan, padi-padi yang menguning, jati-jati yang menghijau, pitik-pitik berkeliaran kemana-mana gitu. Yes, pemirsa demikian nggih. Aku ditutup ning omah. Sekalian adus salat duha, tengok-tengok nunggu bayi nggih ngoten niku. Oh, entan wis ngetider. Oh ya jengklonge ngene iki ya pemirsa. Jengklonge gede-gede. Demikian nggih pemirsa cerita pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Cuci tangan, cuci kaki. Oh, Pak Ulik datang. Ulah jengklonge. Ijek sik tangane. Tangan sikil. Iya cah salin kathoke kok bak klambine maksude ijik sik ning kene lho ijik sik. Iya kok bak kabeh. Demikian nggih pemirsa cerita pagi ini. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga sing sakit paringi sembuh. Cepat jengklong pemirsa. Untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan rombongan yang saleh-salehah ya. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya ya Allah cepat jengklong. Ditunggu konten sederhana berikutnya ya pemirsa. Seumpama ada salah kata, ada ucapan saya yang menyinggung jenengan baik disengaja ataupun tidak sengaja, atau saya ngomong tadi keliru, mohon dimaafkan. Kalaupun sekiranya ada salah, minta apa ya itu istilahnya pemberitahuan yang benar. Tidak gini Bu, tidak begitu, harusnya begini. Saya malah seneng pemirsa.
memberikan kritik yang membangun. Malah seneng sing maune saya tidak tahu menjadi tahu, sing sebelumnya agak ngerti jadi ngerti. Ya pun pemirsa, kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ijek sik, guys. Lah kalsem ndek mau buka gambok sing kuning buka, Mbak. Kuwi mbok nggo. Lah ijek sik aku cokoti jengklong kok. Walah jengklong ora kaprah, Tun. Walah delok ngene iki. Nanti melentung aku. Ijek sik. Cokoti jengklong kok. Oh. Gambok sikat ta, Dok? Oh langsung mbok nggoleh, tapi yang ben dipepes sik to, nduk nek mbok pepes sik kan ndekne garing to. Gak mbok sikat. Cus dulu. Cus wes.